menika wedal ibu mbrosot, Pak. Kok mbrosot anggenmu ibumu iku anake kucing ngono. Lha niku lho, Pak. Ibu mbobrot niki lho. Mbobot. Lah nggih. Tertawa. Sik pandek. Ibumu iku lanang apa wedok? Setri. Nek wong wedok umume wong duwe bojo kudu apa nek? Meteng. Meteng. Anek meteng berarti aku karo ibumu lak dilungkas duwe momongan. Berarti omong meteng iki tambah rame. Lho, kandhane yo. Jenengan mboten susah. Mboten mesti apa? Wong rumah tangga iki duwe donya sing luweh. Sing turah-turah ibaratnya dipangan pitung turunan orang tek ning nek ora duwe turun ora duwe anak ndi jangkepe wong omah-omah iso bahagia to nggih hmm, Pak tapi anu Pak opo lha poe yo babane ta meteng kok meteng yang nggih Pak lak di apa ya iya apa oh lan jenengan lak mboten wangsul ya Pak lah marine wong aku nek diarani aku mule berarti aku ora lunga nek lah nggih lan jenengan lak kesah lho lah iya ngomong aton terus marine nek aku lunga apa to ibu bobot ayo jarno wis gawani wong wedok ibu dicelokkan begini ya loh tutup no disik ini kan ini yang ngomong oh. Sik Pak ngomong kok leren gini nih kok langge jenengan ini buatan mikir ya Pak orang mikir lagi itu aku mau gendeng ya Pak langge jenengan lah adang itu pedepoan ya buatan wangsul yang griya mongko anu wiwit an kemanten enggal jenengan pun pergi ya. Iya. Puasamu. Iya. Pun kaisah. Maksudnya aku mari tadi manten lunga teko omah. Nggih. Terus saiki kedadian aku balik ibuku bobo. Nggih, ngoten lho, Pak. Lah terus opo salahe? Nek kandhane gak salah, Ton. Sik ta, awakmu kok sampai nyilikuri teko kono? Apa ya aku nek katene turu karo ibuku kudu laporan karo awakmu. Mboten. Kudu kandha karo kon. Yang nggih mboten alpres kula niku wong mboten nate wangsul upama katon ka ajeng tilem kali ibu nggih mboten mungkin. Lho la iya. Jenengan nggih mboten wangsul. Heeh. Lah niku lho sing kula pikir. Lah lapo to pikir? Ngarai ngelu kon. Yo nggih. Ngeten lho Pak. Jenengan iku nalika ajeng budane kok pun panti-panti kula kali ditekon. Ya. Senajan kondhe kene iki buruk, wis enggak tak reken koyok buruk. Kon wis tak anggap koyok keluargaku dhewe, tak anggap anakku dhewe eling-eling kondhe kene minangka batur. Apa macase batur? Batur iku mbat-mbating catur ya gudange pitutur. Dadi aku tetep-tetep ibumu siji. Awat-awat ana mbok menawa ana ngene-ngene ibumu yo aku njaluk tanggung jawabmu siji kon kandha terang-terangan karo aku. Nah, terus niku wae ngeten Pak. Ibu niku kan kula kangerti. Terus ibu nggih sanjang terang-terangan pirose sik takon ngono. Ora aku ora apa-apa. Dina duka kali ibu. Nek duka kali kula mawon mboten napa-napa. Kula lega lan legowo ning lek jenengan duka kali ibu. Apa? Kula mboten teko, Pak. Tonton. Saiki ngene. Ngeten to, Pak. Ya apa? Ibu niku senajan paribasane sanes ibu kula niku wis kula anggap koyo ibu kula
piyambak. Kok nae mangke ibu jenengan dukani kula yo napa, Pak? Saiki ngene, no omah mek aku awakmu pendek karo ibumu. Gone ibumu wis ketemu karo aku, aja ado-ado teko omah rungokno. Nek umpama aku sampai nesu karo ibumu, najan aku juraganmu ora usah ngomong tempilingen teko mburi aku. Mboten duka jenengan. Lha apa? Saestu ah. Kula seseni kali katon lho nggih. Ibu kula saiki timbalono iki. Kula timbali ngriki nggih. Bu! Diajar kaya raja kaya nek perlu dipateni. Anek nganti Sumarah ora ana maneh nok donya iki ora wurung sing susah aku Sumarah. Tapi kan aku ora iso jaga kesucianku kan. Sakjane aku iki gepono, gedene paten ana aku ora popo kan. Sumarah. Apa ya anggone wong wedok iku kudu digepuki karo wong lanang? Lah tapi lek koyo ngene aku wirang, aku isin karo sampean lho, Kang. Anek aku gelem nglakoni tumindak sing koyo ngono, oleh apa tak rewangi pirang-pirang tahun aku ngangsu kaweruh golek ilmu nok ngarsani bapak guru tak rewangi tirakat. Butuhe nek aku balik kenek tak gethok tularno karo para warga nok Karang Pradesan termasuk tak gawe wulang wuruk karo bojoku Sumarah. Iya kan, anjane api-apine sampean kan. Aku di utang budi karo sampean. Wis toh Sumarah. Iya kan, muka-muka besok aku iso balas budi nang keapiane sampean. Iya kan, iya. Aku iso karo bojo katek ngomong iso di utang budi. Masalah sampean bang, terlalu api nang aku kan. Sumarah. Mergo kabeh iki aku karamu wis tau padha-padha nibakno janji. Nek kapan wis kelakon urip bebarengan. Ibarate nek wong lungguh padha ndeke nek wong adek padha dhuwure. Nek kanggone penemune bojoku iki lanang wedok padha wae ndi sing salah wajib dielingno, ndi sing kate kliru ndang dilurusno Sumarah. Ngono akan. Yo sepisan meneh aku matur suwun yo Kang yo. Sampe niki mangkan lak wis luwe sing Kang. Yo wis ngelak. Aku tak siap-siap prodise yo Kang. Wis mari masak. Yo sak sano sih turu Kang, aku kumang yo gak ngerti lek sampean iku mang mule. Ya iki kok aku tak masak yo Kang yo. Nek wis mari ndang ditoto, ayo kok mangan bareng karo pendek karo katon aku Kang. Aku tak masak.
iso bali kaya asale maneh. Anek dina iki sumara bobot tajan to dudu aku sing oleh kukir jurang kadek konang jambang bayi. Nek mek direwangi tetangisan opo yo iso bakal jambang bayi ilang diri lagi raisa. Apa pak? Ibu terpundi pak. Non. Nyatane saking gedene kegawa rasa isine buku karwan. Kamangka tangga teparo kabeh padha guru. Ojo maneh nganti akeh oman senajan saklimah. Aku ora ngetokno omongan kasar babar pisan karo. Nek dina iki buku pamit nang guri, aku ya malah ninggal surat nek dhewe iki lunga teko omah. Pak jenengan pantosi Pak Ibu, Pak. Kula nderek sinten, Pak? Ibu jenengan boten pantosi. Propon sanjang bolak-balik kali jenengan. Selasa ibu Sumara niku sanes tiang sepakan dong kulo pak niku pun kulo anggap koyok wong tua kulo piyambak pak awet kulo penurun Krisno kali ibu pak aku ngerti cuma ngin nek umpomo aku tak singgolei ora wurungo si angel ketemu ibu makane dinaiki aku njaluk tolong awakmu jauh di kangelan. Mumpung ibumu sik durung suwe oleh metu teko omah, dina iki tututono. Kowe mlaku ngalor. Nek ketemu sak wayah-wayah jan bali nang omah. Sing ati-ati. Dek. Ayam. Pepet no menengai. Iki maksude ibumu iki wis lunga sebab rumangsa isin nek tetep manggon omah kene. Ora masling sem saiki ngene. Nggih, tinimbane sampe kedarung-darung ibumu nggih saiki bobot gedhe tututono mlaku ngidul paramu. Nek ketemu karo ibumu sak wayah jak muni. Ngoten napa? Pengestune Pak Bro bicara. Sumara, Sumara. Kok ya mentolo awakmu ninggal lungo aku tekok bali somah kene, Sumara. Aku ngerti, Sumara. Sak lungamu tekok omah kene ora kok teges awakmu wis ora tresno karo aku ora. Nek iki malah nduduake sepiro gedene tresnamu karo aku. Umpama aku tetep manggon omah kene, rumangsa ora kepenak sebab ana jerone atimu duweni rasa salah luput sing gedhe karo aku. Mergo kowe mbobot antuke ponang jabang bayi sing mbok kandhut. Duduk olehku sing ngukir jiwa ragane Sumara.
ning ngosok ya awakmu ora ngerti sumalah. Mesine tanpa aku ngucap awakmu wis ngerti karo aku. Aku kondo karo awakmu koyo ngono nganti aku ora nesu karo awakmu. Teges besok sak waya-waya ponang jabang bayi lahir ora bakal tak anggap anake wong liya ning tak anggap kaya anakku dhewe Sumara. Ning kowe kok ya tega karo aku Sumara. Ya ta. Ora apa-apa Sumara. Tak anggap iki pacobaning urip kanggoku karo awakmu. Ning sak metumu teko omah kene. Aku tetep tansah jaluk nangarsane Gusti Kang Murbing jagat. Sak tindak lakumu Sumarah mandar kalis teko sambi kala Sumarah. Ane wong nakal iki biyen yo ngene. Bayine dipale gak iso meteng. Diapure ora padol no. Kuwi kok niku jan budek kae ora. Wong kurang-kurang dino panjenengan kumpulan bolak-balik kon mbano sarung kae ora gendem. Kaya paten jare wong jare kok bawa dhewe kan bojone kok bayi. Mosok mbah sarung ngene ora entos ngene. Heh, lha kok riko masa ya ora tau ngumpuli aku wae lho. Ora ngumpuli lek kebul-kebul bener-bener geleng.
Buro. Tuh, jalan wow. Hei, hei. Hei. Hei, aduh we gak sarungan iki lho. Gak popo. Ya we bebet kuwi iki. Ora kate ambune ora karo aluan kok. Lho, la iki masa ambune gak karo kan gak goleki ndi? Ora aku gak tau goleki. Aduh, gak kira ana wong wedok iki lho kang lagak wong wedok seneng apa lanang dusun-dusun. Ya nek wong wedok tau adus wong gak tau adus yo. Lah nyen ademe koyo ngene katene adus. Wingi sore adus. Yo gak nyen kon kemplok. Mas yo tak resiki. Mbok menawa riko njaluk sawaya-wayan. Ora njaluk, ora njaluk. Tenang. Wegah kok kok njaluk ana wong-wong kono. Lho. Lah pek bojone nganggur kok nonggo. Apa ning nganggur? Gudu aku kerang-kerang kiri aku. Aduh jangan bayi jangan bayi. Aku gudu kon. Bokmu tawa-tawa. Lala apa? Lu aku gak tawa nih. Bok orang ini rapi dapurmu. Lu. Benda aku lu nyonya tino kabe. Bu nyonya si peyo iku. Ngaji peyo lek nyonya yo nyonya lah tuh kon. Masih layu. Aduh lu ngaji koyok gajah kono. Ngelori kon lek lu ngelori gerdu. Yang ini ki etok-etok no. Masih dek kau jarang belajani. Wong wedok sing gak karo-karoan sing gabut gawe niki lho, bantu wong lanang. Kok keprekno ngene tumpes kok kok muni gak tau mlanjani kok badhok ngendi to. Kapan sing mlanjani? Aduh, ge panen telo kok sing medol ya kon. Tapi dhuwit sing nampane lari kok. Apa ngene kok wong lanang. Lah, muni ku lek wong lanang ya apa 20.000 kok jeglak dhewe kok sedo dhewe wong wedok. Apa? Lah, iku jare wong fik nem barang. Tadi labu, tadi beras, tadi gula. Aduh. Wong ngeten ta gua kuwi wong alo-alo kok direken, Pak. Ya mungkin yo alo-alo kan lha mung duwe ta lan buri iki. Bu alo-alo Bandung bleh ora kok repot. Kapok riko dilokno. Aduh, iso saja kok nelek tau kok yo. Ya iku. Lah nyene yo alo. Tanggane mangan warek dilokno. Kaline gak disumbang nyacam nek wong. Yo dhewe yo. Aduwe bojo kaya ngono ya. Cik, cacali aku mari buru ngono mangko ya. Apa? Ngono kula rekone karo ngono. Apa? Ndok omah. Apa? Saku nek bojoku mari buru, tak rewangane apa ta? Apa? Buru apa kena? Retail. Eh? Retail. Enggak ini jare retail. Iya saiki mang lo Kang, mang buru retail cengkeh lo. Isuk mari teko sawah. Cengkeh sapa? Yudi. Eh? Yudi. Aku percaya lek cengkeh Yudi. Mlecor-mlecor. Mlecer-mlecer. Gede gede jaran. Lah iki lotong. Bantu wong lanang. Lah anu lek ana nemu kolonge bek ngen bali. Apa? Kolonge. Kok kolong? Cukuran ing gawe niku kolong gede jenenge. Iki oleh dhewe iki. Ono coba iku saiki ngali ora. Lah setimbangane nganggur jare iku ngono lho Kang kok. Iki ki ana dhuwit. Ngono melek-melek kropo ngono kok. Buru. Aku ora te buru lek aku. Wis pisan kok buru. Cangkepe ompong nyebul. Masa sing ngompongno ya Riko. Ya ora wis. Ah, ndok mang. Apa? Aku ana dhuwit iki lak. Wis blonjo ngono lho. Wis mampir-mampir atisan. Ya karepmu. Lha apa? Jangan lerena, jangan lupa Arjan, gak tau motel. Lah lutung. Kan Arjan ya lah setahun, gak tau motel-motel kok Arjan. Ya, kamu boleh jerut akan, Kang. Kalau orang jerut, kamu diakali panitian yang gendente. Kalau ada panitian, ya uang-uang kampung, kayak kerukunan, kak kok. Sembarang kali. Gak tau motel ya. Nama pokoknya. Aku lihat motel itu kan suwal. Hah? Kan suwal. Lagi itu kan siapa yang masih bolong-bolong ini, itu kan kue leleri teh. Kalau tidak enak, ya anggu aku sing api konyol. Sekarang Cik sampai itu kondongan dulu. Apa? Baku. Baku. Kalau suju ini anu jalur no karbit. Suju baku ke karbit. Yo, suju baku jalur no karbit. Yo. Kayaknya ibu dapurmu. Rumah. Jawab pasar orang tinambah. Bungul
kan kok diawoni semut tok ae. Bilang reken. Ayo muga biyen gak matek-matek. Panganane wong wedok, panganane ora karu-karuan. Raimu opo? Pamitanane tenyu, tenyu. Aku yang kau ni orang mes. Duk rambi ni. Nek kastor lek kau kak ngomong. Menyebut kau cuma ngomong selawase kancing. Ini sampai nak. Lek bisu. Aku boleh kerjaan mana kau cuma ngomong. Lo jangan kau. Bisan lagi ni untuk ni koyok benih. Eh, kon di kampung mon omai apa lah? Ya, no apa? Kon ni berdaya nang mewong di kampung kon ni ya sudah hidup kau celeng mon. Oh, ngono ayo. Orang ngono ayo, kima cing neng tak untuk kerum black yang soyong. Nang mewong sudah tutup selap yang. Lo, omus yo. Kok kau? Kaset, mangi kau hendak kandak no tu saiki. Ayu tak hendak apa kon? Pak, sampeyan kuwi tuwek cumuring-muring ae, Pak. Oh, nanti mandi masih tuwek kok jek urip ya kok apa. Engko sampeyan muring-muring tambah kisut kok sampeyan. Tanganmu lho jek anu. Nah, iya ta, Pak. Masih ya ojo rek kok gak duduk ngukrime kok. Don lambene ku tambah doweh sampeyan. Aku kaya kate merangsang ngono iki. Apa niku lho? Lah sampeyan nek kene dhewean ta, Pak? Ya kan dhewe kok. Mosok? Ya Allah, dhewe nek kene iki. Lho, bocot aduh tak buak temenane sama niku tak buak panganane uak ora welek tak buak juga lho punan segoro kidul bodok bajul ya aku mau nduk bocot ae tak buak do berarti sama dudo Pak ya kon dhewe lah aku ndok-ndok dhewe adam dhewe ngendok dhewe anu ndok dadam ndok dhewe dikon ndok di yo sake mlaku-mlaku Pak terus mampir mrene ketok sampean iki mau ngene poe. Oleh lah Pak. Oh, ini tak ada larangan dong. Bukan kok aku kon bayar Pak. Loh, orang saya bayar gratis. Ngono tak Pak? Enggak. Oh. Ngajak kau sih? Apa sih Pak? Oh, kamu apa? Ketika kayak bujen katon, bungku. Ini apa ya dong ini? Orang apa tak Pak? Enggak. Oh, enggak sama nih kulo. Wis suwe tak kak dibujuk Pak. Ya, no, mendelas tahun. Oh, kok betah sama yang yang luar-luar nado tapi yang ramban. Oh, lah sampean ngono-ngono kok papa wegah aku. Ramban wong luar pedus kali ramban. Oh, lah ngono kula e sate rabi sampean yo wegah ta wong sampean koyo ngono lha. Ya aku ya golek sing gelem gak gelem yo kowe. Oh, sampean ku maksoan iki, Pak. Eh? Maksoan. Gak tau mekco nduk yo meng gelenek. Oh, ngono iku apa? Oh. Anu apa, Pak? Anu tak kok di blakon numpak. Aku mah lu melaku Pak, kesel aku buat pijet. Ya Allah, ngomong-ngomong. Dan dia lah kok kaya mana-mana lagi. Kok raya mana-mana lagi. Duh yang ngono Pak, ya ampun. Sama ini kok penak Pak, lagi mijeti. Kan ini pegel-pegel banget. Tangan itu Pak. Kok kaya mana-mana. Ayo. Kan ini mana-mana lagi yang ngojek. Wajah ini lorok kabeh awakku Pak. Situ ya Pak. Mana-mana lagi yang di sini numpak, tak ngojek. Boleh kan jadi. Tapi sini itu Pak, sini itu Pak. Ini ya kesel Pak. Situ Eva. Aja telekon wong porong ucul. Oh, ngono apa? Oh iya, Pak. Tangan Pak. Pokoke iki lho Pak, kok iki baik apa iki lho rasane. Kumat edan tahun. Oh ngono apa iya wis Pak, gak direken ngono apa? Omahe kuwi nang sebelah. Oh. Oh, anu tanggane sampeyan ngono apa? Jangan dibelok ucul. Oh. Oh alah. Aku jane nang bojoku kok wedi. Iki kode gak wedi aku dhewe koyo wedi tenan. Anu, kene ndugo kene tekan jae kon, Mang. Hmm? Ngono.
blonjo mbek Arisa. Ya ya ngono, lek gak ndek omah karo penggawean dunyo rene ya. Heeh, gak apa-apa. Heeh. Timbang lo manganggur dunyo rene, sapu-sapu lo nek mburi kok lho. Ya, nek mburi kok sapono. Saiki ganti sama tak pijeti, Pak. Ambek koran-korano. Sama saya tak pijeti, Pak. Loh, Pak. Hei, Pak. Apa? Sopo sih Pak iku, Pak? Aduh, diomongi wong edan taun kok. Loh. Pak. Apa? Bayang kok ana mayit kene sampean kok apa, Pak? Bah, ora nek. Seneng guyon mek wong ayu iki minangka perpanjangan. Panjang nopo umur? Oh. Lah kaya ngono aku iki masak. Lah lek pancen itu lek jeneng seneng mek wong ayu apa gak jek urip? Apa ne sing urip? Ya wong e. Wong. Lah kemana ora mayit katene ngono mek wong ayu. Iki anu takon bali rene. Lho. Kok dikongkon balik mrene. Lah ora ngono lah timbang sak paran-paran mek bali rene mbok jenenge sapa? Jenengmu sapa men? Belum tak takoni. Kali tak takoni ta. Lho aku iki wong bojone iki lho. Lho mati aku ka. Ini lho mbak, anjene akan jawab, aku ini mau merenip mbak, anjene tujuh aku ngolehi bapak. Loh, lah, lek wis podo bapak empati mbak apa enon lho. Lah tanggung jawab iki. Loh. Iki. Loh. Ya iki senang jawab. Loh, begitu saja kok marah. Dari kok film-film tahun nambi aku pengen jengonok nang kok resah nangis. Sapa? Jawabannya bapak ini mah tenang kan? Kalau boh, aku tak bunuh diri menekan titi air. Janji. Pak. Anu. Pak. Yo, ini tak ada ni yang ajak susu. Kon bunuh diri yang tak minggat bayar lagi. Anu kalau tak kentes itu tok. Sama parah ngono sih Pak, sama niku Pak. Yang ini lho nyene aku gak tahu tukar patukan datang. Ini yo nak yo. Ajari ini Bo, iki mangko anak lungo kowe budal pamitan, tapi iki lek awakmu gak ora iki gendoki. Anu tak jane ngono omamu sapa jenengmu ndi sih nduk ngene. Sampeyan ku yo kok takon mbok sing genah kok Pak, Pak. Lah yo, tak jane omamu sapa jenengmu ndi. Yo apa sih Mak? Yo sak jane ngono ngene lho jenengmu sapa omahmu saka endi ya kon lali nang bojone jenengku Suwandi des yo lek aku yo ora ken anu kang kok takon kaya arek iku lho bojone kok lali ngono lho ora ne yo apa karepmu yo apa iki ngene lho Pak
Ya sampai tepang noe jenengku Sumara. Aduh, Sakera. Sakera. Ya sing salah rungon iku ya Riko. Sopo iki? Sumara. Oh iya. Terus arepe sejone. Lah aku rene mang katene ngenger, Mak. Aku rene ku mang. Melok dek kene ngenger melok kene. Iya, aku sare iki rene golek ngengeran. Heeh, aku iku wis meteng. Ini lho Mak, aku iki wis meteng gedhe. Aku ku izin karo bojoku ngono ku lho Mak. Wis, lho. Lah wong duwe bojoku kok izin kok. Tapi metengku ki gak kudu ambek bojoku. Mak, gedhekno ora izin kok karo kowe gedhe izin. Ani wayo ngono. Ora Pak, aku ditengi wong liya, aku digrebuk, diperkosa iku lho Pak. Gelem, Bon. Sajane ya ora gelem, Pak. Aduh e. Ya gelem lho. Ya opo sih sampeyan iku? Ora, Pak. Lah ya asale ora gelem. Iya. Wis gedhe susah akhire gelem lho. Bagus. Ya opo sih? Geleme iku kepeksan. Sampeyan tak tegesi lho, Pak. Kepeksan aku iki, Pak. Lah nek dipaksa terus gelem. Iya, lho. Wong barang iku barang kecepit ya. Lah ora diudo peksa Mas Ban, ya ora iso sinduk, ya ngono ku ana dasare seneng titik-titik ana nduk. Ora Mak, sepurane sing akeh sak durunge ya Mak. Anjene aku iku diperkosa, aku iku digrebuk sampai kedadian koyok ngene, mulane aku iki katering ngengger dek kene no lho Mak. Ya Sumara, pira budine wong wedok sinduk? Ngono lho. Apa salah popo? Yo tak gawe gak percaya wong nyatani ngono. Percaya aku yo karo. Aku yo percaya nduk, soalnya apa bangsane dhewe iku saiki iki akeh wong sing klebon setan. Apa sebabe roe menungso klebon setan kon kudu lu cecak-cecitan iki. Alas dibabat dadi gondol. Alas pinggire segara dibabat dadi gondol. Jare wong tuwek biyen nek kayu gedhe iku panggonane setan. Karena alas gondol setane sak paran-paran, sapa sing gak kuat dienjroke akeh wong e kesetane ya kaya sing lakoni karo kowe. Oh ngono apa? Iya cari bapak ngono. Berarti aku nek kene iku diterima ya Pak ya. Yo. Mapan kebenaran ya Pak ya. Tapi ya mene tak retekno ya. Ora kok aku ki tegen nrimo sampean 100% enggak. Yo cekak cukup cute yo. Anu anu cekak cukup e aku iki mek apa jenis nulung konang cabang bayi cengko kandung. Ngono lho. Yo ampean aku kok lek sampean gelem nulung aku ngaku dik kene iki lho Pak, wong aku sembarang yo arep kok Pak aku iki Pak. Mangan sak mangan kok ku arep. Yo alhamdulillah. Apa ae nduk ngono kuwi. Masih tempe-tempe sembarang aku yo arep. Sambel-sambel. Sambel-sambel kulo pulo. Kok ora pate aku. Lho. Nek mau sambel nduk. Sambel. Terakhir seneng aku. Oh, alen. Iku? Sambel bajak ngene. Oh, tak bapak ngrunyap. Iya, sambal pecel dong. Asam urat. Lah sing jeneng sambal apa, Dok? Ya sambal goreng ati. Aku teri gak tau klebon to, Lur. Loh, Mbok, aduh, Mbok, kok lorong kok ya sing kene, Mbok ya. Weh, sing kene lho. Aduh, iki temen jarane iki kok kanker. Pak, sel kon kok aku mau. Aku tak larik lho. Oh, sopan ya tadi anu ngono. Lah kene iki, Pak. Bayi dhewe. Lah opo iki tekan jari iki lho Pak aku. Anu ayo ya. Yo. Aduh. Opo iki rek? Aduh. Ya apa kala senenge seneng gak tau duwe anak dhewe iki ketekan bojo. Senenge. Duh, gak seneng lek romelekan tak subuh ya opo iki. Wong bojo ora kaplok. Lampang kena karak. Tetap melek. Wong nek wis enten karak ate turu ya
iki. Rodok batakan, Mlebu maneh. Ya wedingan raimu. Bayu kok mlebu metu. Isih tak delokne. Arek tangane koyo nyandak bayi kok bayu rek rene. Tangane wae to wae. Woi. Jeneng karek jenate tak kembang telon ya rena telu minangka saksi siji loro telu wong lanang wong wedok rawan waline yo bulane jok lali yo kan jeneng ada arek iki jeneng sapa rek arek iki rek lho kasih nyenono lak riko ta kang kok wong wedok kok jeneng no jeneng anu jake sa ha jake wajah jake suare ada arek blunat aduh blunat mesti pucan wor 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 riko kok enggak seneng apa anak iku kok lepesin kok yo jeneng sapa iki Kang Sara weka ndek ono Kang Sara ora pat arek tambah blunat seneng anu umbian iku Kang Sara jeneng sapa iki arek iki wis aja lali-lali aku ambek arek iku mulak tak tulung rene awakmu gak ono entek welasku delok omong arek iku entek welasku iya Kang wong jenenge ndek bojo kok iso dimeteng karo wong liya Dewan izin karo bojone lunga welas entek mboke yo aja lawe nek gawe ngeling-eling awak dhewe becuk nganti tuwek areke jeneng Joko Welasan yo iya tak aku tak jeneng apa ya jeneng abang yo Thank you.
bojoku iku. Lah kate sapa meneh? Arek, Bang. Arek dole, Kang. Yo tegan. Yo tegan. Lho, Bang meneh nang ae. Lah, lek tegan wae. Lek kok tuku apa meneh? Iki. Meneh. Yo ana ngombe njaluk aku. Nanti arek. Arek metu. Turun ambek kancane. Jalan mburi kok. Cepat nol tu kono guru 5 kilo dia. Iya. Tapi pun. Yo. Aku kepingin jadi. Kon cepet ya eh. Benar. Cepet. Yo. Kita akan jadi. Bisa. Ya lah. Apa sih kan nonton? Yo awak dewi yo bunga. Iya. Yo susah. Iya bunga ya. Tambah keluarga, kan? Di momongan senajan dulu anak dan putunya dewe, dulu sakit udah di dewe, terus aku udah sampul, yo, punya tak kayak selimut dulu, iya, lagi susah itu yo, urusan ini korek, ini lah waya yo, pokoknya bener kan mana aku kan semua yo, gemejing di no minggu malam ngat nih, aku sama Riki ya, pulang, kok minggu malam ngat? Di, kan, lek belakang yo. Ono oh tapi yo. Titi. Oh banyak bu. Terus aku bu, wong pangan tikus. Monggo. Monggo monggo. Larat utang lepas. Tidak. Oh, pakai mercon nih. Ya pernah. Pakai mercon. Pakai mercon batuk mana ya? Jadi. Yang gue gak nyaur tak obong omahmu ini. Aku sama nobong, sama nobong pokok cecek pun dipateni. Cecek ora dipateni? Oma sama nobong buat nobong pokok cecek pun dikatutaken. Uang le potongan blebes ya. Ketoro isani potongan ini le. Uang gak duwe udel ya, duwe. Oh apa ya, kayak gak tau raung ya. Anu ah, piambaanan ya. Rumah sama bejaran ya. Njaken nyuguhi napa-napa lek kok anjene. Patene mboten wonten napa-napa. Lah ana apa-apa? Nggih. Iki kula ngerti jaman dugi mriki ajeng nage. Oh, bener. Nggih, nage. Bayaren saiki bayaren. Wajib pe wong utang kudu. Nggih. Bayaren. Nggih, wong anjene wong utang iku kudune nyaur. Tapi ngeten nggih, wong kula nggih omah kula nggih niki entene. Tanah kulo ini kenter, kulo mboten bakal nyingkir, cilik nyingkir, gede ini mingkat gede ini. Nek pokoknya utang sampai kapan mawon janji kulo tasik urip nyawa kulo tasik enten kerja nyaur. Mele dinten iki taman riki non jauh kita tasik luput. Loh, kulo dari nggak ada. Janjimu is pirang bulan. Ya bener ini ku janji ini namu pinter nih karena bulan. Saiki. Nemulan tambah lurus, telu sangang ulan. Lah, sangang ulan, tadi wis luput. Tapi wong kula mboten kajeng ngemplang kok. Lah masih gak ngemplang kok nyaur apa kowe dodol apa? Iki kula. Wis sabar mawon, kula ketak pados kali bapak. Wong jenenge kula ni wong tani. Mboten ketang sak kedhok kula nggo duwe tanah mburi niku kula tandurane. Mungkin lek pun metu asil, lek pun payu kula dol kula ge nyaur sampean. Tak cukup-cukupe. Tanah itu serahno emang hari tanah itu. Lho lah kula. Bundi, tanah itu. Tanah itu zaman buruh yang garap. Ya gelam lah. Ini itu tanah kuburan ini. Oh iya kayak piye. Tanah kuburan mau tawa ini. Kami tanah Dewi mau gak ada. Tapi kan ini kepanjangnya pun kuburan ya, leh. Kau temawan sepuntir ini kalau semuanya dicek. Kapan? Oke. Ini minggu. Minggu, Senin, Nocor, Rebu, Kemis. Cuma minggu, minggu mari. Tawa lo dicek. Minggu, minggu. Harap minggu. Kowe ngelane lek semoyo seminggu ya. Nggih, ane iki seminggu kas mun. Seminggu kas kulo insyaallah anu ansal jontro nggih minggu. Lek gak oleh nggih minggu. Saiki minggu minggu paing, minggu paing minggu wage. Oh, mumpun minggu wage, mumpun minggu wage ini minggu legine mau minggu legi. Lah minggu legi lah cek kurang sak ulan. Minggu wage anu rewang dek wong digawe mboten. Jadi mabat cuk minggu wage mon iki minggu lebih nggih murah sore-sore jam 3 telu ngoten Pak.
kok saiki kowe kudu mbayar. Iki sabar le, dalem wonten tasian. Bayar lho kowe ya. Nyuwun jawu dari ngenten, Dik. Nggih kula semoyo dhisik. Mboten-mboten lek kula kajenge. Lho, nggih mbok dikepuki lek. Hah? Mbok dikepuki lara. Ya lara iki gara-gara kowe cek nyaur. Kula semoyo dhisik. Bayar ora kowe? Kula semoyo dhisik. Kula semoyo dhisik. Jangan, semuanya DJ. Urah. Moga jina ika aku mulai kudu go duit. Urah semuanya DJ. Kaiso. Urah semuanya DJ. Lekano tak gabuk ini. Semuanya oleh apa? Semuanya oleh apa? Urah budek itu. Kayak budek kupingnya. Aku gati minggat lagi ngomong. Tak kentek no canggal pun itu. Aku gati ngemplang. Ayo. Ayo nih. Oke. Ayo. Mulu gede ni kumang lo kan? Alah, tak gedap lo ya bawa. Seduran. Wong si sabar. Wong tu le api dulu, le api rezeki ni, kata lo. Ya, dia kulo cuma jom. Bilah wong ni. Minggu maling, dia pun. Aku ni memangan tu ya tak kau ni. Gebrak, kan aku percaya. Pokoknya minggu maling kau mampir minggu lagi. Minggu lagi ngarap minggu ya. Sampai lopot. Boten. Lopot tak bedel kowe. Nun? Lopot tak bedel kowe. Niku napa niku? Boten. Hah? Niku napa? Korek. Kok korek? Labung lanang kok bawa korek di kono sih, Pak? Nggih. Ngono ya? Nggih, nggih, bari nggih. Kawan jamu aja. Nggih. Nggih. Nek putune ya. Nggih, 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 nggih. Nggih. Matur nuwun, nggih, Le. Selawi lho. Nggih. Monggo. Tapi lah lek sak delok sak mono gedene atine cilik kok mangan. Aduh ngopo lek kowe cilik. Lha yo. Heeh. Apa? Ngene yo. Ayo delok tanduran nek ya. Sekarang yo. Yo ayo. Yo. Pirang-pirangane dino iki mbok karo bapak iku lak sambat ta ya. Masalah jar utange akeh iku ya opo sih? Lah iya le, iku masak jano mang yo. Mbahmu marine madhe anu dek tagih wong lho nak. Aku iki usah aken ta le, aku iki aku mang sampe isin ora gelem. Aku sampe gak wani ngetok aku mau. Mas ini barang aku mosok gelem mangan kok. Eling-eling nek kaya mbok karo bapak iki tagih wong kan rasa rasane ngatiku wis kaya-kaya ya apa ngono lho mbok. Lah ya nak, mukakno saiki ya kok lak wis ngerti dhewe. Lek utange wong tuamu iku sakniki akeh le. Mangkano sing iso nulungi saiki awakmu tok lho nak, saiki nak. Mulane nek ngarep iku aku pirang-pirang dina iku lak ngomong karo sampean. Bu, aku tak pamit nyambut gawe sampean ya gak oleh ae. Lah maune awakmu iku durung cukup umur, pengalaman ya gak duwe. Apa kok mak ki tego sile ngecelno awakmu iku ngono lho nak. Lah mulane saiki awakmu lak wis gedhe, wis dewasa ya wis pengalaman, lek iso ya nyambut gawe kono lho nak awakmu iku nak. Semen ngono mak. Lek wis sampean rela karo aku utawa tego karo aku kok sajane tego ninggal aku ninggalno sampean iki ora. Wis dadi wis lek aku ndek pikiran koyo ngene sampean legakno mak yo. Sing sepisan aku takon sapa sih mak sejati wong tuaku lanang sing sejati iku mak. Yo nak, ajene mak biyen tau janji yo nak yo. Lek awakmu ku wis dewasa, wis cukup umur, mak bakal ngandakno sapa sing jenenge bapakmu yo nak yo. Ngene rungokno yo nak yo. Sing jenenge asline bapakmu ku Wilantoro yo Sukmo Sasmito nak. Ngono.
lanang sing sejati ku sing jenenge Wilantoro utawa Sukmo sejati. Heeh, nak Wilantoro oh. Lah, Nak. Dadi awakmu kepingin kepethuk ya iku kok golek ana ya nak. Ono, Mak, iya. Mm-hmm. Saiki ngene, mumpung-mumpung ya, mumpung-mumpung bapak karo heeh. Ya nak, mbok gak ono. Tapi sampeyan aja kondo-kondo lek aku iki bar nyambut bae ya. Ya ora tali lah kok awakmu kok nganti kondo-kondo aku kok kena peswa. Mulane ngene mumpung mbahmu iku ora ono, awakmu ku budalok. Wis mancine awakmu ku balas budi, Nak. Oh iya, Mbok. Saiki ngene, Mak, aku njok pendungo karo sampean muga-muga sing sepisan aku keturutan apa sing dadi karku aku bisa petuk wong tuaku sing sejati. Ping pindone aku tak nyambut gawe lek wis entuk kaya mulih gawe nyaure utange karo mbok karo bapak, Mak, yo. Kon aja kuwatir, tak dongakno yo, Nak. Kon bakalan keturutan apa sing dadi karepmu yo. Oh, lek ngono, Mak, sampean ijeni kaya ngono. Keturutan, Mak, sapa sing dadi karepmu? Mak yo. Tenagane ku wis gak kuat. Mbok aku ae sing nyambut gawe lho, Mak. Timbangane nganggur, aku bantu bapakmu. Oh, wis sampe niku lho wis ngaso-ngaso ae lapo. Anu dulu tegal. Yo, mrene gak nandhi goleke jamaah. Ewa ono apa mesti dibanyu teko pendiku godang kono nyirami tanduran itu. Iya, cek kuatir. Wong lagi aku sampean ku suwaye ngaso-ngaso. Ora mung sik rusuh, aku bapakmu nemang semengene sik rusuh, Nak. Ya di rumah nak Bu anu yo. Omongku biyen nalika kene cek meteng aku ngomong teko aku gak nulung kowe nulung bayi sing kok kandhut tegese aku nulung anakmu eling-eling aku ambek mbokmu pamrentan gak duwe anak aku duwe putu tak tegese anakku dhewe wis ora kate tak purih kayane enggak aku ngomong mangko saking cekne arek cek gendhemu gak dolen tok ae lha terus kon kok mentolo arek sakmono kok nyambut gawe aku mancing duwe utang gak tagih ngoni kon. Dia utang gak tak kegedean no anakmu. Saat gulungnya kononok ini aku mbokmu dia utang. Eh? Lah mula anakku pak, aku kurate gue sampean. Pimpin dunia anakku gue segede pak. Ya cek nih talah pak tanggung jawab. Ya apa carane urip soro iku ya apa. Ya tetapi yang delok umure. Eh? Anak-anak seumur lo durung.
Lah iya Pak, cek belajar ngono lho Pak. Ya belajar kok aja aja belajar di omah besok nyekak kidung. Lah terus kok kok nyambut gawe? Anggepku aku iki gak badok-badok lek gak kok ngene ora. Gak badok lek gak jengone anakmu ngono ah. Kepala Pak wis salah Pak tegakno Pak. Arekku nek kene iku cek gak ngalem, cek gak manja. Pimpindone aku iku saken ambek sampean Pak. Aku sing utang aku tenan kon. Cak Trisno nek ngene nang kon kinoan nang Joko Welacan. Lek turu tak keloni tak batali tangan. Tapi aku iki utang budi karo sampean. Aku mau sampe utang nang kon. Aku saken kalau sampean mbek emak. Saken ya saken tapi lek ngono kok nyuran luar tenagane anakmu. Padha nek kon nyorong-nyorong anakmu. Esok kowe merkosa wong iki lho kate la opo? Lah dirabu gak gelem digendak gak gelem perkosa. Yo ngene lho, sembarang ndelok sing sopan ta. Ngudho yo ngudho didelok arek iku ndi bojo ta ora. Sik melok takon sapa jenengmu? Yo aku Joko Welasan. Heeh. Pernah apa karo arek? Yo duwe pernah apa mek saken kok wong arek wedok kok digrebuk karo arek lanang ngono lho, Men. Kok dadi pepalangku. Yo sembarang aku nyene. Opo sik kok? Aku kapan? Nyata nih, aku geger karo arek abang-abang saiki kok metu ireng-ireng saiki. Lak kancane ta ngene iki. Aja mbok kebyawiyah, Le. Aku ora kenal sapa sing nempeling awakmu. Dadi sampean ora kenal karo sing nempeling karo aku. Ayo wong karo awakmu ae ora tau ketemu. Enggak e awakmu sapa? Kulo iki Joko Welasan. Terus tujuanmu nganti tekok papan kene kate nanti? Tujuan kula sing sepindah kula niki badhe madosi tiyang sepah kula sing sejati. Kaping kalipun kula badhe nyambut damel. Oh, terus jenenge wong tuamu lanang sapa? Sukmo Sasmito. Sik. Isik duwe wong tuwa wadon. Sumarah. Sumarah. Joko Welasan? Ini le. Nek pancene awakmu kepingin pisan golek penggawean pindho, kepingin ketemu karo wong tuamu lanang. Aku janji, kowe bakal tak temuake karo wong tuamu lanang. Pingin pindho kowe tak weni penggawean sing penak. Saestu niku. Ning ana syaraté awakmu kudu gelem nganani apa sing dadi penjalukku. Ngeten. Lek anjenen jenengan iku teman-teman mbak sing sepindah badhe nulung kula.
badhe nemokaken tiyang sepak kula sing sejati kaping-kaping pun kula badhe dipun sukani napa sing kekarepan kula mboten purun nggihan. Nek ngono iki tampanana. Lah opo? Ha kowe lak ngerti ku jenenge apa? Niki nggih warangka ta? Nek warangka kudune ana apane? Culika. Ana kerise. Kerise. Ngene welasan. Nek kowe iso mbalekake culika bali ning warangkane, ora esuk ora sore kowe ketemu karo wong tuamu lanang. Lho mame kula padosaken teng comborane ya napa iki? Ha ya ora cocok lho. No. Oh. Ha ya iku pusaka iku. Oh dadosipun mangke kepanggih kiambak mboten. Nggih pun sanggup pun. Ya wis nek ngono tang budal digoleki. Heeh. Ya. Kok yo ana ya Joko Lasan kasejan karep kule. Sing ini yo nyambut gawe padha ae. Melok juragan Durga momol. Sopo jenenge juragan kuwi? Wangel Durga Mala kuwi yo. Dikongkon mlebu kampung metu kampung sing sak perlu awor-awor anu woro-woro. Mergo putrane juragan Durabei Durgamala iku anugerah ora ana sing iso nambani, ora ana sing iso maluyakno. Sampe aku dikongkon mlebu kampung, metu kampung njaluk tolong karo sapa ae. Lah iku pirang-pirang dino ora ketemu wong. Mbok nanti iki gak apa-apa tak. Kok penak ya Mas Iringane penake. Padha. Mungcir. Es nunge. Es nung es nung. Ana apa sampeyan Mas es nung kok para iso adem-adem dodol es nung. Lah sampean lan apa? Lah iki apa es lilin? Lah apa sampean kok tangtung-tangtung tur tembong? He, nyebar berita iki. Berita bohong apa anu? Ya berita bohong. Kok lapon nyebar gosip iki? Durabei Durga Mala nggih. Iku putrane wadon iki loro. Terus loro sapa sing loro napa loro mata teko tambani ya loro mata nggih kula niki kok mireng sampean wau semboro-semboro napa sing nang temboro nak niki yusayem ngoten niki sapa sing iso mleboni yusayem bakal mboro sing iso mleboni sayemboro nggih iki bakal oleh hadiah hadiah napa nek wedok si arek bakale didadekno dulur senoro wedi. Lek lanang terus diaku anak karo juragan kuwi. Lek lanang menawi lanang ya napa? Ya delok-delok lanang tuwek apa enom. Lek sedang-sedang. Sedang-sedang. Sing ya apa sing sedang-sedang iki? Nika wau. Aja guyu. Guyang guyu. Wis, ngeten mawon. Ya apa ya. Umpama kula tumut ya napa kula mleboni pun. Waduh, konene. Lho, lah niku napa ampun sampean pun ampun anu. Akeh wong pinter, akeh wong sekti nambane iku wis gak mampu nak. Lah ya tiyang. Lah wong-wong gak mampu lah apa meneh awakmu. Lho jajal-jajal ta. Kene menawa iki ora gawe jajal-jajalan. Nekat pun kula pun. Waduh, sanggup.
sanggup. Pun sanggup pun kula. Sing olor cucuke ini mang sing arek-arek lho. Pun sanggup kula mon. Ora kate sanggup-sanggup. Pokoke kula tambani. Nggih, jenengmu sapa sih? Kula Joko Melasan. Eh, sapa melasi kon? Mboten enten sing melasi sing dadiaken nggih lari-lari niku. Jenengmu ditakoni kok Joko Welasan. Enggak welas blas. Mboten welas nggih mboten napa-napa, mun kula mboten usah. Wani temenan. Nonton pun mun. Wong sekti-sekti gak iso lho nak. Nun nggih lek tiang-tiang mboten saged, tapi lek kula mesti sagede mun ta. Niki lek mboten kula sinambani mboten saged waras niku. Waduh, gemeruh. Nggih. Gemeruh niku. Ngeten soal e ngoten lho. Mboten kula sinambani nggih lho. Sajane nggih, tapi tak kene no. Lek panjenengan kon kate budal, budal lho. Nggih. Tapi aku sik golek liyo nak. Lho, patus liyo sampean? Iya ta. Oh, lek patus liyo napa? Patus napa? Cadangan, lek kon gak iso ana cadangane. Lho saged jagan pun kula. Ha wingi ngene tak pas ngono malih kurang. Arek gak sampe. Saged. Godang malian. Eh, gelem pun. Nggih, pun. Joko Welasan ya jenenge. Nggih, Joko Welasan. Sampe cicut. Tak tulis sini. Sampe cicut nggih. Joko Welasan niku nggih paten opo iki? Nggih, S opo N opo? Iya. Nggih. Budal lho. Nggih, pun. Nek pencemaran lagi. Ya ora kenceng mudun. Iyo arek ngono iku mosok iso. Tapi gak apa-apa lek panjene iki iso. Aku golek cadangan karo ngiras lapor karo juragan. Juragan niki larine juragan. Kalau niku kula badhe mlebeti sayembara. Mleboni sayembara. Nggih. Oh, apa kepethu wong sing jenenge Mario? Oh, nggih niki, adek sayembara niku. Terus piye sayembara niki? Sinten-sinten sing saged nambani putra jenengan? Nek wedok bakal diaku dulur Sumardi, tapi lek lanang bakal dijodohaken ngoten. Pundi sing saged dak niki, Pak? Sing loro ki anakku terus kowe arep nambani ngono. Nggih. Sik tak bule. Ya iya. Niki sing ngajeng kula tambani niki ya. Dudu. Lah sing pundi? Iki anakku. Oh, sing iki. Bule. Dukun seke dukun sing ilmune akeh ora iso tapit. Heeh. Lah kok iki malah arep isune. Sik tak. Arep bule saya mboro to, Pak? Sik. Aku kepengin ngono sapa jenengmu? Kula Joko Welasan. Oh, Joko Welasan. Majan wis kepethuk karo Mario. Nggih, kepethuk Pak. Majan bener ajeng aku iki adek sayembara. Sopo ae sing iso nambani anakku? Lek lanang dasare gak duwe bojo tapi mantu, lek wedok tak aku dulur senara wedi. Lah iki anakku iki loro niku ora karuan. Lek ditakoni opo? Wong aku dhewe yo bingung dadakno. Kok ditakoni? Loro bingung lho, Pak. Kon loro anduk. Ki ngeten naon, Mak? Niki kok nggih. Lah njaluk opo-opo ya, Mo. Lah niki kula sakup. Teman, tapi cirine ngeten. Lek kula lek nambani tiyang niki pun ngantos enten tiyang sing semerap. Lho. Oh, tegese kudu awakmu karo anakku iki. Nggih. Aku karo bune iki ngale. Nggih ngale. Oh, kaya ngono. Iya ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa. Nggih. Syaratnya piye, Pak? Syaratnya awake dhewe iki kudu ngene saka kene iki lha terus. Lepun ning kamar kono. Ini lo sih. Tapi malah gak kabar, tapi ya opo sih. Oh, gelejek. Yo,
Semayang. Sampeyan yo mboten mboten klentu ta. Aja pisan. Yugo sampeyan iki sakit kulo rasaken. Lah kok sedeng waras sampeyan. Tapi nyatane tak iki gak kok tambani malah kok jauh omong-omongan. Pirang-pirang dino aku sing jak ngomong ibu iki jak ngomong gak gelem semaut. Lah kok karo dapurmu ngomong, heh. Tapi lah saiki pun saras e, Pak. Saras-saras suasana aku seneng. Iya. Mau kalo kon. Entek menyan piro kon, heh. Entek pirang kilo. Nggih mboten menyan-menyanan mboten. Mboten kilo-kiloan, Pak. Sing penting lah putra jenengan sampun saras ta, Pak. Mau kalo lek gak semayang kok. Joko ulasan. Nggih. Iki pokal gawemu wis jelas. Aku gak sutik duwe mantu koyo aku. Ayo nyekel teko kene. Kula tasik ajenge nagih janji to, Pak. Mboten. Kula nuwun. Nyuwun sewu, nderek tanglet. Napa ngriki daleme Den Bae Durgamala? Nggih, juragan kula Durgapati kawruh ngaturaken serat wonten panjenengan. Durgapati. Durgapati kuwi juragan kula. Dobi kula wacane iki ya. Nggih, monggo, Den. Jabel bahasaku kok moro surat kok uwek-uwek apa maksudnya apa apa disini iku hae kono Durgapati ngono wong wis tuwek iku ngono dolurku lah kok katingan nang aku kepantesan perkara lamaran ditolak hakmu tapi lek surat aku sing ngeterin mbok suwek-suwek lek pancen kowe pendekar sing sejati tante iki jabel ketua lho blas kok ten mawon Bu. Sopo nantang? Ika rungu diwene surat kono. Oh, saiki jauh tulung mana karo aku. Yowis gampang, tak adepane wis. Pokok janji lo ya kon. Pokok mariki kowe dadi bojoku. Ayo, turut komol. Sat keparat dijaluk enak-enakan tetap ditolak lek pancen kon ngejono dumeh kon begon ayo adepone Durgapati Durgapati aja mlayu api aku wis kebeneran wis kepantesan mriko iki sapa. Aku dolor kang penatue. Aku adhi Riko. Riko kuwi umur pira? Terus kok katingal pelan aku, heh, kepantesan. Durgamala. Wong tresno ora pandang tuwek kate matek. Lek aku seneng kudu keturutan. Nek ngono gak kene diajeni. Dulur tuwek gak kene diajeni, gak kene disen. Oleh tagana mutarab. Oh, bangsa ya Thank you.
Wis ana kluwet aku njaluk sepuro karo awakmu le. Wis jalan iki lompono. Wis ora perlu gawen gatel kongkon ngidung kongkon. Ojo langsung. Wis ojo. Lan iki wis ngido. Ojo le. Menungso urip so gampang maido wis ulek tuwek bakal ciloko itu tak solo iku agri parano waras yo parang iki gawe sing iki kok kalah gawe cilik ayo lho Wilantoro sik eling karo aku yo waras alasan piye wis oleh gawe niki sampun kantuk damel kula niku sampun kerjanan apa sing jenengan dene copot iki kawon le saiki ngene cokolasan ngene jumbuh karo omongku nalika pisanan ketemu nek awakmu wis iso mbalekake curiga paling ning warangkane kowe bakal tak duduake sapa jatine wong tuamu lanang. Nek makmu Sumarah iku bojoku. Lek ngoten jenengan tiyang sepak kula. Aku mung sak derma ngomong karo awakmu. Nek wong tuamu sing sejati sing ukir jiwa ragamu iki Kang Durgapati. Wilantoro. Dadi iki anake Sumarah. Cukup lasan. Aku wong tuamu lanang le sing ngukir juragamu. Pancen aku seneng karo makmu sing rusak rumah tanggane Wilantoro yo aku. Sitakang, Riko kok drumus ngono sik yo. Saking aku dadi bojone adik Riko banget kok. Iya, ora kuat ngempet nafsu ku nganti aku nyenengi bojone si Wilantoro. Aku ngajan kau ingin aku wong tuamu. Oh, nggih nggih nggih, Pak. Wis saiki ngene. Lantoro. Kabeh wis kadung kedadean, mula saiki bareng-bareng disyukuri dene apa keluargane desa iki wis ngumpul. Terus iki sayekti iki anak Riko. Nggih ngene ya. Sayekti iki anakku. Heeh. Semono nandang lara. Dukun dhe ga iso marasno terus aku ngedekno saimboro. Sopo sing iso marasno anakku ya sayekti iki? Lanang dasare dilegan urung di bojo sampe matu. Lho, la kok malah arek iki sing iso nambah. Mangkane sisan gawe saiki pompong padha nglumpuk. Anak Riko saiki tak jaluk tak olehno Joko Welasan. Oh iya wis. Oleh. Aku ndoro keso oleh wis. Riko lak setuju Kang Durgapati. Setuju. Wilantoro. Gandeng dina iki culiga wis balik nyang warangkane. Aku seneng. Bakal duwe mantu karo Riko besaran aku. Iya. Nek pancen kabeh wis padha setuju, teges iki katentremane keluargane iki wis katine balik kaya asale. Lah muga-muga katentremane iki sumrambao karo bapak lan ibu sing duwe gawe. Amin. Sak bubare duwe gawe bengi iki nekakno dias budaya tansah pinaringan rahayu wilujeng didono teko kabeh kudu rencana lan uga tetep diparingi rejeki sing barokah uga ludruk wiyaga sak penontone budal slamet mulih uga slamet dias budaya mandar akeh tanggapane amin saiki kari semboyane awake dhewe nek bersatu kita teguh, bercerai kita jatuh, sekali merdeka tetap merdeka.